Kok dong orang tua kamu nggak ngerti kok? Lapo pak sampai main tangan. Oh jadi kulinak no main tangan pak. Anak uang iku. Aku sing salah. Kudu abang sing salah. Orang ngurus. Jadinya uang mangker nanti kaget kok. Kok coba nanya berterus pan. Pisan kas lo nyumet mercon di jeroma. Tak kampung kon. Mas. Dia pak Noem itu air jujur lo. Ditoplak ya banter ya. Kudu apa bukan sing salah. Kudu ya Mas Wawan sing nyumet. Ayo parani gak usah nangis. Hir Tahir. Gak usah nangis. Hir. Wes krofa boleh kon nang kene iki. Terus no kon yo nglarani anakku. Tak entekno lek kon ae. Gak isin aku. Kon iku wis tuwek nganu arek cilik.